Jati wis ketemu. Tak sengguh temanten anyar. Temanten anyar iku pralambang manunggaling rasa kawula lan Gusti. Nalika ati wis resik, roh krasa disambut kaya penganten nembe sowan marang sing ditresnani. Iki rasa mahabbah, katresnan sejati marang Allah kang ora bisa diucapake mung bisa dirasakake. Cah angon, cah angon. Cah angon iku awak kasar sing dadi pangon roh. Yen awak ora bisa ngendhaleni hawa nepsu, roh bakal kesasar. Mula manungsa kudu eling yen jasad iku mung titipan. Sing kudu digunakake kanggo ngladeni laku suci. Penekno blimbing kuwi. Blimbing iku pralambang 5 lawang batin. Yen lawang-lawang kuwi bisa dijaga, roh ora gampang kecemplung dosa. 5 sudut iku uga lambang salat 5 wektu kang dadi tangga ruhani kangge munggah tumuju hadirat Gusti. Mi'rajul mukminin. Lunyu-lunyu penekno. Laku sejati mesti lunyu.